bangsane para Gandharwa Sewu sumingkira saka satengahing papan panggonan kene. Pangertiyo yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja. Sumingkira saka satengahing alas gagah wagike. Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama bocil-bocil. Loh, gini kok. Oh, kayak gini-gini. Wih. Iqbal membawa sial. Dari iso. Ini bong. Oh, nih Bo. Ada Mas Elvan. Ganteng mas lewat. Ada Mas Henip. Mas Henip memakai barungan? Wah, singa kecil. Mas Elvan. Wah, Mas Elvan memakai barungan ireng. Terus Mas Abdul memakai barungan? Wah, singa besar. Terus Mas Iqbal? Wah, Mas Iqbal memakai barungan kodok. Ini sangat berat ya, Mas. Kamu harus hati-hati ya. Terus Mas Rama memakai barungan. Wah, barungan telon merah. Terus Dek Jihun memakai barungan. Wah, ulo kobra. Terus Mas Riko memakai barungan. Wah, barungan hiu. Yo saiki Mas Hanif karo Mas Abdul loh. Ayo le. Ya, Iqbal awet. Iya. Wes yo duduk yo Mas Henip karo Mas Abdul. Yo duduk. Yo saiki Mas Rama. Yo Mas Rama. Makanane apa? Kan. Berita ke depan. Kabar kudu dumateng Moro Piarso, kejawi saking Moro Panogo, ampun lebetut dhateng ring. Ampun lebetut wonten sak lebetipun ring. Kelanten panggonanipun inggih radi sumpek nggih. Ampun lebet wonten area tekas Garangan panggenanipun 500. Kersanipun Moro Parogo
saged lumagange karya kanthi sae ugi kanthi leluasa mugi mekaten. Nuwun kalebetasanipun kagem para pamirsa menika kabenemuan sebuah HP. Monggo ingkang HP-nipun Bumawah semoga saged dumateng kata kula Mbak Putri utawi Widawati menika nggih. Wonten panggung semoga saged datang panggung ingkang rumaos HP-nipun Gawah. Di sebisa malih Wes yo Mas Rama duduk. Yo Mas Iqbal, Bal. Yo Dik Jiwun karo Mas Riko. Kose kadung tabrakan. Iya aja tabrakan terus toh. Fan, Rene tuh Fan. Jadi kita ngarepe tante tuh di. Wes ya duduk ya Dek Jun karo Riko. Ayo Mas Iqbal. Ah, ayo Van. Ayo Mas Elvan karo Mas Iqbal. Ya dipakai bel. Terserah. Ayo dipakai. Nanti lah.
Wes Iqbal duduk. Ayo Dek Jiun. Oke guys. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa komen dan subscribe. Dadah.